Atur salam pasutresno kula sowan sopan bagyo pangukane kesedihan uri-uri kabudayaan.
diberi kesehatan pasti baik. Oke. Saya minta suaranya boleh ya ibu-ibu ya. Nah, Nanti saya bilang Tonggor luar biasa gitu nggih. Manut-manut suka saya Kang. ngomong gitu. Nggih. Tonggor. Boleh tepuk tangan untuk kita semua. Terima kasih banyak, selamat menikmati Turonggo Setyo Manunggal. Ora kena taruh paten iki. Bebas, bebas. Yel-yelnya rasa Dharma meranggul. Rasa ngeroso Dharma ini mau menang. Dharma ini apa? Panas iki. Oh, rasa Dharma meranggul. Singkatannya Rukuning swasana. Ngene iki meneh. Oh, terus bisa diangkat mas ya. Nah, ini. Nah, sudah. Ngene iki. Nggih, monggo sak mangke ingkang mirsani sak wonten ngajen lecah kemawon supados sak wonten mungkin saged mirsani. Ngene iki meneh iki. Dicek terus. Dicek terus. Iya. Padahal anyar iki ya. Wis anyar. Nah, sudah? Sudah Pak Dokter? Nah, Pak Dokter bawa suntik enggak? Apa? Lah kenapa? Pripun? Medeni nek nggawa suntik Mas. Kadang aku diteraki Mas Inggar nek nggawa suntikan ya rada ndredeg. Organe. Lah ndak kesuntik kuwi memang kok ya. Iya. Efeknya digedein bisa ya? Nggih. Nah, iya. Nah, bisa agak ke depan Pak Dokter biar Semoga Mas biar ini Inggar para youtuber gak kesulitan untuk meliput. gandeng awake dhewe iki botol Yakult kabeh Mas. Heeh. Dadine ya semoga wonten Nanti kan ajengan. ada penarian di sana. Oh iya. iya. Nggih. Mak, dalam kowe HP-e masih garis iki apet ning tengah. Oh ngono. Ngono, Ini. Ceritane nek ngene iki pancuran Sendang. pancuran kabeh sendang. Bener. Nek kowe biasane wong tua sak ngerti artine nek aku urung tuwa masalahe. Lah aku ngertine pancuran tok kok Iki ya. nek dibangke pitik ya ta. Apa Mas? Iki pitik potong. Pitik potong. Potong. Sampeyan pitik potong. Iki pitik Jawa. Pitik Jawa jago. Heeh. Tata Angelina, Pitik kalkun. Ini. lah kok Sembarangan. tidak kangkung. Pitik kalkun. Oh, lho Mas Nanang sing ngapa jare aku Ini lho. tengah ada apa-apa? Apa ngefek toh? Enggak ngefek toh? Oh enggak. Nah, Nggih. Setunggalaku semoga kanca-kanca turun Setyo Manunggal. sesarengan kalian Mr. Dr. Inggar S. Opo.